Para sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Herlina S. Kanthi irah-irahan Kiting ting. Udan deres kawit subuh durung leren nganti bedhug. Banyu sing sinuntak kaya ora ana enteke. Yen wis pas ana angin, udane kaya grojogan sewu. Ing Karanganyar, gumrujuk leren sedhela anggone gumrujuk banjur wiwit kesuntak maneh. Bledheke uga nggegirisi. Kilate pating klilap. Banjur gumledhug jedar-jeder. Langite surem ora sumeh. Dik, aku arep nyeser neng awiran cedhak sawah simbok kae ya. Pamite Yudi marang bojone. Aku wedi ditinggal dhewekan. Wangsulane Sunarsih aleman. Yudi lan Sunarsih durung suwe anggone bebrayan. Prasasat isih nggondo roncen melati. Yudi nunut manggon ing omahe Sunarsih. Amarga wong tuane Sunarsih bebara ing njaban kutha. Dene Sunarsih anak ontang-anting. Sunarsih ora gelem menyang kutha, malah milih manggon neng desa. Saben sasi entuk kiriman duit saka wong tuane kanggo nyukupi kebutuhan padinan. Duit kiriman sing sebagian kanggo pawitan usaha warung cilik ing teras omah. Papan manggon lan usahane ing pinggir dalan desa sing asring diliwati bocah sekolah lan kadang tani. Mula dagangane laris. Dene Yudi sing duwe paraban Yudi Mbako mung tangga desa sing duwe usaha dodolan mbako ing pasar. Alah, Dik, apa arep bubuk meneh? Yudi nggodha bojone. Mau bengi wis to, Mas. Mosok njur kesregeben le bubuk. Sunarsih kisinan. Sing hati-hati ya, Mas. Bedheke isih galak. Sunarsih nguntapake bojone ing ngarep lawang nganti ilang kaling-kalingan wit-witan. Ana pawarta saka warga sing sumebar lumantar grup WhatsApp. Blumbang duweke Pak Haji Ahmad jebol keblebegan iline banyu kalen sing amber. Mula iwak lele ingon-ingone padha ucul saparan-paran. Blumbang duweke Pak Haji Ahmad kebeneran cedhak karo sawahe keluargane Yudi. Manten anyar udan-udan ngene malah tritikan menyang sawah. Panyeleleke Jimin. Ngopo to, Jim? Aku ya pengen ngerti kahanan sawahku sing nembe ditanduri pari. Wangsulane Yudi Goro. Pilih sawah kok nyangking seser. Jimin guyu lekek-lekek. Bubar kuwi Jimin mudhun menyang awiran ing cedhak papan ngadeke Yudi. Jimin uga nggawa seser lan ember bacute. Ayo enggal diwiwiti. Aku ing kene lan sampeyan sing sisih kono. Jimin nuduhi papan sakulone Yudi ngadeg. Manjing asar udane wiwit mendho.
kali-kali cilik sing kaluberen banyu saka sabrang papan sangsaya suda iline. Kadang tani sing arep nggarap sawah padha mudhun menyang sawah. Gaman pacul dipanggul. Ora lali nganggo tudung kang digawe saka pring kanggo nutup sirah. Kang trima sing nggarap sawah Pak Haji Ahmad Celuluk marang Jimin lan Yudi. Entuk akeh men, Yud. Lumayan Kang, wangsulane Yudi. Sampeyan ninggal bali wae yen wis cukup. Inggih Kang. Aku meh mulih atis sih Kang. Kesuwen keceh. Yudi mentas saka awiran tumuju galengan sawah banjur munggah menyang dalan sing rada amba. Lah bocah kulino neng pasar, gremenge Kang Sabar. Krungu gremenge Kang Sabar, Yudi mung mesem. Yudi mulih. Dalan kang diliwati setapak sing wis rusak. Semene wis padha remuk, kepangan roda montor. Beton ing sisih pinggir wis padha cuwil, dene sing tengah padha bolong. Yudi mlaku gliyak-gliyak. Jangkah sikile dicepetake amrih enggal tekan omah. Seser dicangking ing sisih tengen, dene ember cilik ing sisih kiwa. Ing jero ember krubak-krubuk lele ana 9 cacahe. Ukuran lelene sedengan, cukup kanggo lawuh. Kejaba lele ana urang cilik-cilik. Urang sing pas kanggo lawuh iki uga entuk akeh. Isih ana maneh isining ember yaiku yuyu cacah siji. Yuyune rada gedhe. Mbok menawa yuyu sing mapan neng kali gedhe kentir banjur mentas pindah ing awiran cedhak sawah. Sikile Yudi tumapak ing latar omah. Yudi mesem weruh Sunarsih lagi ngepel teras sing jeblok bubar ketampias banyu udan. Iki lho, Mas entuk lawuh sepirang-pirang. Kandhane Yudi marang Sunarsih. Ah, elok tenan rejeki iki, Mas. Alhamdulillah. Matur nuwun, Gusti sampun maringi lawuh kathah. Pamujine Sunarsih. Sunarsih cekat-ceket tumandang ngrampungake anggone ngepel. Dheweke ora sronto pengin gawe adonan bumbu lele goreng lan bumbu aseman kanggo mbumboni yuyu. Sregep banget sih wayah mene wis rampung resik-resik. Panyapane Mbok De Gina. Inggih Mbok De. Kala wau katampias banyu udan. Padha nggon Mbok De ya ketampias. Malah ana sing trocoh. Mbok De Gina banjur weruh Yudi lagi mbedeti lele ing pakiwan omah sing ana kran banyune. Oh alah, mau ra dibedeti neng kali sisan. Kula supe Mbok De saking bombonge pikantuk kathah ulam. Saure Yudi. Badhe tindak pundi Mbok De? Arep golek mbako kanggo Pak Demu kae. Jare arep nglinting nanging kentekan mbako. Isih duwe mbako apa ora Nak Yudi? Sekedap. Yudi nyedhaki Sunarsih. Banjur kongkon bojone iku supaya njupukake mbako sing ana besek cilik ing dhuwur lincak. Sunarsih manut marang bojone. Dheweke gage menyang pawon. Nak Yudi, sepurane Nak Yudi lan Sunarsih wis saresmi to? Banjur Sunarsih wis iso apa durung? Pitakone Mbok De Gina lirih. Lah pripun Mbok De?
Iki wis pasar luwih anggone bebojoan. Yen sekirane Sunarse wis ngandhut, aja mbok terusake anggone mbetheti. Lah, kersane pripun toh? Iki guneme wong tuwa dek mbiyen. Simbokku ya simbahe Sunarse nate cerita yen sing wadon lagi ngandhut sak bisa-bisane sing lanang aja milara kewan. Munda ci Mbok Digina ora mbacutake guneme. Lajeng kula kedah pripun niki? Bojo kula pun kadung bunga sanget. Wangsulane Yudi sajak gelo. Ora let suwe Sunarse nyedhaki Mbok Digina, banjur ngulungake mbako sewadah besek piti. Sunarse ngulungake besek piti kuwi. Ature Mas Yudi mboten sah ditumbas, kandhane Sunarse. Wah, gedhe panuwunku marang sliramu kabeh, kandhane Mbok Digina mbungai. Mbok Di mau wis takon marang Nak Yudi, apa sliramu wis ngandhut? Mak teratap kaget krungu pitakon ngono kuwi. Ing pikirane Sunarse dene Mbok Digina duwe panyokra bawa sing ora-ora marang dheweke. Dikirane Sunarse wis tumindak lekoh reget sadurunge resmi bebojoan. Sunarse mangsuli, "Kula mboten tumindak neka-neka lho, Mbok Di. Senajan kula mboten urip setunggal griya kaliyan tiyang sepuh. Kula saged njagi kesucian kula." Kandhane kanthi groyok ngampet tangis. Lho, ora ngono kuwi karepe Mbok Di. Ngene lho, genahe yen kowe wis ngandhek, bojomu aja milara kewan, ujare Mbok Digina sareh. Mbok Di ora meden-medeni, nanging Mbok Di wis tau mrangguli kahanan kaya ngono kuwi. Iki pancen aeng ora tinemu nalar. Cariyose pripun Mbok Di? Pitakone Yudi kebak rasa pengin ngerti. Ana sedulure Simbok sing manggon adoh neng paran kono. Piyayine duwe putu lanang, iku putu siji-sijine sing diduweni. Amarga bubar kuwi anake wadon nemahi tiwas, bubar babaran. Mbok Di lan simbahmu mara mrana kanggo layat lan sisan tilik bayine. Saibo kagete jebul tangane bayi abang iku kiting. Cacahe ana 6, jempole cawang loro. Lajeng pripun niku? Pitakone Sunarse. Ya ora piye-piye, bocahe sehat. Mung ya ngono kuwi, saiki bocahe wis rampung sekolah ing SMP. Napa mboten dioperasi? Sunarse sumedhot krungu ceritane. Ora, jare simbahe ben dijarke wae, ora ganggu gawe. Niku lara-larae pripun, Mbok Di? Yudi melu sumedhot. Ambo, genahe kepiye Mbok Di ora mudeng. Mbok Di mung krungu-krungu saka tangga kiwa tengen sing padha cerita. Dene bapake si bocah kuwi pegaweane asring mancing. Yen lagi nedeng-nedenge mancing sok seneng nugeli capit yuyu gawe dolanan. Embo bener utawa goro, Mbok Di ora ngerti. Melas bocahe nggih Mbok Di. Tangane lajeng aeng. Kandhane Sunarse sedih. Mula kuwi Mbok Di ngenahake sliramu wis ngandhek apa durung? Yen wis ngandhek, kene iwake dak olahe. Mengko sliramu tak teri matenge. Piye, Dik? Ora apa-apa ya diolah Mbok Di? Yudi ngenahake marang bojone.
Iya Mas, ora apa-apa. Aku kepenak kari maem lele gorenge. Ora rekoso goreng dhewe. Kandhane Sunarse karo ati sing legawa. Wayah surup. Lele goreng wis cumawis ing dhuwur meja. Dikanteni lalapan lan sambel terasi. Yudi lan Sunarse mung njaluk papat kanggo lawuh mangan wengi. Liyane dirilakake kanggo lawuh mangan mbok Digina lan putune sing sak dibyah akehe. Karipta dening Herlina S. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 56 tanggal 12 April 2020 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.